Ora ana dalang-dalang sing iso didol kaya ngono kae. Tukunen. Lumuntur sang Rakyana patih undanging prawadya bala samya sawega Pok sur tambur myang suling pepanden talutak bandera myang kakondha warna benda jala diana sri kawuryan Paman Sengkuni Man Sengkuni medal Jawi numpak bit jengki bae Kang Putra Dursasana nungsum Parwati Man Sengkunar metu nglatar numpak Dokar Putra Dursasana nungsum kabar Man Sengkuna metu njaba ora beda numpak kereta cangkeme Durmagati setan ora Man Sengkuna metu njaba numpak kereta Dursasana nungsum pawarta man werta-werti baik pabuan pada sekudos gudule atas ban Kakang Putra Durmagati nungsum pawartos astagfirullahaladzim Durmagati dalem Kakangmu Dursasana ning gawe Purwakanthi apik lho tur ya rada semu lucu sithik Man Sengkuni medal Jawi numpak pit mini kaya ledek munyuk elek yakin pit jengki apike paling ora Man ya ning Purwakantine tiboki nungsum pawarti kuwi ya masuk akal tur ya Purwakantine mlebu tiboki Man Sengkunar metu nglatar numpak Dokar nungsum kabar ar tiba ar Man Sengkuna metu njaba numpak kereta nungsum pawarta tiba ning bareng kowe muni Man Sengkuna ndase atos umpamane buataku tak keprukke raimu ora desu wong kaya ngoten mika desu sing jenenge Purwakanthi niku bebas Purwakanthi ya Purwakanthi ning mbok ya sing apik Man Sengkunu ora iso ta Man Sengkunu metu njubu ya ora masuk maksud niku Mas metu njubu mergo ora jelu gitu lho yes Durmagati aku iki kadang kala nek kon ngetokke Kurawa iki kadang kala ya susah ya senenge ya leda kompak ning nek bangsa nggon badokan ki ya sudah kompak kanca piring endi teplak telap jan kompak lanang wedok Kurawa ki jan kompak wayahe pagelaran jaba sinden-sinden Kurawa malah dum-duman siomeh lah kowe nek kira-kira apa kilo nek jero kotak ana menyan gelem apa tambahke kono Necu sampeyan niku caya tuwa mbok ora caya desa to Pak keden mangili sampeyan niku caya tuwa mbok caya sing pedhep sithik-sithik necu tuwa niku wis ana tembungan tuwa niku gelis metune nyawa tuwa niku nek metu kudu nggawa nek omong kudu mentes ngoten niku ya jenenge tuwa ora kaya sampeyan tuwa tuwas pupuk urea mrabas
ngomong mung waton ngomong sak geleme dhewe. Tur nggih, Pak, kula niku nek keli iki sing jenenge para Cata Kurawa niku rak wis pun padha kalih jeneng-jenenge to, Pak. Pancen duwe ratu jenenge Prabu Duryudana. Dul niku goloh, Dana niku weweh. Duryudana niku nek ajeng ngenehi nek ajeng ganjar kawula nek ajeng ngenehi dana sosial kalih para kawula sok goro sok ngapusi mula kok Prabu Duryudana niku cok timbil nggih mboten. Timbil. Nggih, blebon niku kok Prabu niku. Mergo cok ngapusi kalih para kawula. Nggih. Duwe adi jenenge Dul Cacana. Dul niku goloh Cacana niku gon sanggon-gon niki tukang goloh niki kakang kula Dul Cacana niku. Duwe adi mula jenenge Kertamalma. Kerta niku sugih, Marma niku dhewe sugih-sugih dienggo dhewe. Dana ra tau, sosial ra tau, gelem nyili dhuwit ning anake kae menungsane mburi nika. Kertamalma. Duwe adi jenenge Citraksi. Cit niku tikus, telaci niku bumbu janganan. Ganti Citraksi niku enten ambu-ambu sing kaya telasi muni diambus-ambus. Kaos kaki niku men diambus-ambus sing rada kecing-kecing ngoten niku. Niku Citraksi kaya. Duwe pendeta men jenenge Dulna. Dul niku garana niku padang nek arep madange bocah niku goloh bocah. Lala niku dicuwuk kalih Begawan Dana lupute mencicil nggih malah modal. Niku Dulna. Yo pate jenenge Cengkuni. Ceng niku wedhus. Awas kowe anggering terus wah plotot diasmu kowe ra. Ceng niku wedhus, Kuni niku gebel. Mula to, Pak. Sampeyan niku sakniki tesih duwe derajat, tesih duwe pangkat, tesih duwe panguwasa, manggodak sia semena-mena semenang-menang kali para kawula. Sesuk sampeyan nek pun pensiun terus dalan bandemi cah cilik-cilik lho, Mas. Eling sampeyan niku den kas pensiun. Niku deleng sampeyan nek meninggal dunia. Lho pate iki ya ana masa berlakune goblok. Ana, pate iki mung wonten ana pensiune. Ana sampean terus dalan badhemi cah cilik-cilik. Dulung sampean itu nek mati, nek bono jenenge wong mula wonten palibasan gajah mati ninggal gading, macan mati ninggal lulang ngoten niku. Nek menungsa mati ninggal amal budi sing alhamdulillah ngoten niku. Piye to kalimatmu iki kok ninggal amal budi sing alhamdulillah? Maksudnya amal soleh dan kebaikan ngoten niku ninggal jeneng sing apik, ninggal perilaku sing apik ngoten. Ora kaya sampeyan urip sampeyan monggo anane menggo mitenah wong, anane gur mendasya karo wong. Sampeyan sok mati niku nek lumrah nek wong becik mati dikijing dicoba anak putu dongake anak putu piye-piye kembang man niku nek wong menungso sing bebudane apik ditilak-tilaki anak putune. Ning wong kaya sampeyan niku sok mati to, Man? Heeh. Paling kijing sampeyan nggih mepe cawet, Man. Wis apik banget niku. Cawet mesti do bolong-bolong niku lho, Man. Iya. Ayo, men. Tekate aku ra weruh. Ora tak gagas nek meng ngomonganmu. Wis. Iku, Man. Temeng elingke mumpung sampeyan niku tesih dikai kesehatan. Tesih dikai urip, Man. Ampun, Cok. Ampun, Cok, tumbak cucukanmu ku deleng sampeyan itu nek teng neraka jahanam, Man. Ning neraka jahanam ngopo? Wah, wong sing tumbak cucukan teng neraka jahanam niku cangkeme niku dijelimusi panas kok nyos ngene. Terus sampeyan ora mati-mati. Nggih, dijeli cangkeme nyos dudut ngono. Sampeyan gulung kemeng jek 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 jek. Rada mali sithik dijeli mulih nyos ngono niku. Dudut, lebokke, dudut. Iku malaikate kejembangan itu, Mas. Niku. Pun terus niki kula pola contoh kula apa ajeng diken apa? Mesti kula yakin mesti kon mitenah wong. Nek ora kon nyilakani wong nggih mboten. Iki ngene. Raden Ndaramas Durmagati. Kula nyuwun kanthi sanget supados nandhalem menika kendel langkung rumiyin. Iya ora apa-apa. Menawi wonten lepat kula mugi diagung pangaksama. Ayo tiba padha-padha. Kula dadi ngopo? Kowe tak balang tletong tenan kok anggen labe. Aku ki rupang samu kikit mau ki ngampet lho.
ning rumangsaku kok kowe iki duja malah nerweteh kaya betet 1000 nebo pategalan. Meneng. Kok dadak nganggo barang iki. Cok ketelicut iki, Mas. Ya, meneng. Aku tak paring dawuh karo engko perkara kowe ora melu rombongan Kurawa ora apa-apa. Ora melu rombongan Kurawa ning mengko SPJ-ne tanda tangana. Komplit Citraksi tanda tangan, Citraksa tanda tangan, Dursasana kabeh komplit sing ora ana meng kowe. SPJ-ne tak laporke Sinun Prabu Duryudana nampa pidana pocot kelengganmu dadi pangeran pati arep dadi apa dapurmu. Gilang-gilang iku lho iso, Mas. Dua lolo. Gilang lagi iso keplok nggih kula iso. Lentem nggih titis. Ning kowe meneng nggih meneng. Dursasana wonten dawuh. Pan. Ngene ya, Nger. Dina iki mau Pasewakan Agung lagi ngrembug perkara kerukunan ing antar Pandhawa lan Kurawa. Nggih. Sing dipandhegani dening Sang Penembahan Begawan Daraweca. Wis padha golong gilik sayek saeka kapti bakal manunggalake sedya mau nanging dumadakan ana salah sawijining Pandhawa kang ora sarujuk katungka uga tekane si Gareng kelawan Petruk. Kang bakal jaluk bali para Pandhawa bakal diboyong menyang Karang Kadempel supaya nayogyani lan nekseni nggone Semar Badranaya kepengin bangun Karang Kadempel. Sartane pengin mujudake gegayuhaning bangun kayangan. Mula reh ning kang dadi gegayuhaning Semar mau anolak mburi kelawan kang dadi kekerepane Sinuwun Prabu Duryudana. Sik Mas. Wonten kosakata sing kula ora paham. Anolak mburi niku lho. Bertolak belakang goblok. Oh, anyal iki. Kosakata anyal iki anolak mburi iki bertolak belakang to. Ngono. Mula iki digawe dipiye carane supaya diajab supaya Semar Badranaya kuwi ora bisa kelakon nggone bakal bangun kayangan sartaning bangun Karang Kadempel. Sebab Semar Badranaya sartaning Nalendra Iring Cemani ya kuwi Prabu Sri Bathara Kara dianggep kuwi kang bakal ngedu Kurawa lan Pandhawa. Mula kudu disirnake saka lumahing bumi kureping langit. Mula ngger anak-anakku Kurawa dina iki aja padha mbok kendhani nggonmu dandan kepara malah padha kenceng ana. Petruk kantong bolong karo si Gareng kantong boleng. Supaya dicekel cilik dirangket lebokke pakun jalan gedene dipidana pati. Wis kuwi dawuh perintahe Sinun Prabu Duryudana padha tindakna yen padha mangkat-mangkate yen ora kene tanda tangan. Nek gelem tanda tangan sesuk-esuk terus bayaran dene ora ngenteni pencairan. Ampane kula srasake wong tuwa sesuk dledek Mas. Rembug sampean niku. Ning sampean niku lho, Mas. Bener omongane Durmagati, bener sing domongke adi kula si Durmagati niku. Sampean niku patih niku kudune iso tanggung jawab, kudune iso nyontoni sing apik, ora mung waton omong, ora mung waton dawuh. Ngoten. Lho, sakniki sampean pang mikir. Sampean sakniki mang penggalih sing kanthi wening, mang saring sing nganti bening. Apa sing dijaluk karo Petruk karo Gareng niku napa sing salah ngoten. Umpamane wong niku ajeng dipatrahi pahukuman terus pasal napa sing ajeng ditibake nang wong loro niku. Mboten enten pasale, mboten enten klerune Petruk karo Gareng wong ajeng jaluk bali bendara-bendarane. Niku sing sepisan sing angka loro, Mas. Nadyan to Petruk karo Gareng niku ketoke wong loro saudan telu saurupan kere gedibal 17 saumpamane ning sampean ora ngerti janjane derajate Punakawan karo derajate Kurawa niku wis dua derajate Punakawan. Gareng Petruk niku anak sinten? Niku anak Semar Badranaya. Semar Badranaya niku Sang Hyang Ismaya. Wah niku wis tunggal sak endhog, tunggal sak tetesan kalih pukulun Bathara Guru kalih Sang Hyang Antaga inggih pun Togog Catugara. Ngoten, Mas. Dadi ala-ala sik jenenge Semar Badranaya niku tesih
dadi jangkeping dewa, dadi ala dikaya ngapa Petruk Gareng Bagong niku trah dewa. Niku, Mas. Tur umpama dina sakniki Kurawa majeng budal mangkat nyekel Petruk karo Gareng mangtari sinten Kurawa sakmenten iki sing bakal wani nyekel Petruk kalih Gareng. Ayo tak takonane luwih dhisik. Kowe ya janjuk mutusi ngono kuwi lho. Ayo tak takonane Durmagati saguh apa ora? Blas boten, Mas. Kepiripun? Oh iya. Ya. Tirtanata. Mas Tridhawipun Kang Mas Dursasana. Bestenipun pancenipun leres Petruk kalian Gareng menika taksih turun dewa. Dados mbok menawi kasektenipun ugi badhe kagila-gila. Wah, iki mung argumentasi arep ramangkat iki kaya ngene iki. Citraksi. Siapan? Kula. Pon. Citraksi. Mama napa? Kula kengkeng. Babalan napa? Bakal bu budal nyekel para puding napa? Puno kawan kan? Nah, halo. Jana siji Kurawa sing bakal wani nyekel Punakawan Citraksi. Nggih, Mas. Kula sing ajeng budal. Nya. Nyekel si no nongkrong no Gareng kalih PPO Petruk. Ya. Wis. Aku ngrungokke omonganmu iki malah ngampet ele. Nggih. Pun. Citraksa piye? Kula ugi badhe bidal. Eyang. Agak malah kaya Saroja Kesum. Citraksa menika abimanyunipun Kurawa. Ya. Masuk. Nggih. Kowe ya bakal wani perang karo Petruk karo Gareng. Kula piyambak. Mangke kula legandangipun Mama. Iya. Ya, Citraksa minimal Citraksa karo Citraksi wis sagu wis ayem kok aku. Heeh. Arep cah loro iki ming penyaron ngene aku wis ayem. Akhire penyaron loro iki mangkat aku wis seneng ora jamak-jamak. Nggih. Ayo. Dursasana Kurawa kabeh aja padha kesuwen cekel Gareng karo Petruk. Rangket yen perlu pateni nggih. Ayo coba budal yo budal. Saya sing rupa ketang rayang nyambut gawe
dalang-dalang sing iso didol apa ya ngono kae. Tukunen.